limit. Yo yo. Yen sampean pancen ora kersa nyebrangke aku ya wis ora apa-apa. Ronge nggone kleting kuning. Wah, ketok diwut-diwut. Ketutupan suket. Kleting kuning. Kepiye? Arep dikaya ngopo aku ra sudi. Aku emoh kleting kuning. Yen panjenengan ora sudi nyebrangke aku, suming kira. Suming kira. Kleting kuning. Kepiye? Sing mbau reksa. Sing manggono ning kali Ganggo Bengawan Ganggo ki aku. Sing duwe panguwasa aku lho kok kowe perintah kok nyingkir. Lah nek panjenengan ki ora kersa nyebrangke aku ya iso nyebrang dhewe. Sampeyan sumingkir. Ora mungkin. Mbak Yumu sing ayu-ayu kaya sing duwe kasekten kaya ngono nyabrang gak wani tetep